ora kenalan ngono lagi lali bos lali isin dira wong banyak muga-muga Bapak Tri Rajo prodongakno tambah berkah ing kakak sageta pesta ibadah Mekah Madinah nggih Pak Tri Rajo nggih lanjut Bapak Tri Rajo apa nyuwun lagu napa wangi kok malah deguyu wae iki pulang nyuwun lagu napa bojo lemu apa bojo galak bojone jenengan galak to mboten tombol pinter nggih napa malah sing jenengan sing galak lanjut nggih lanjut yuk lanjut yuk bos monggo yuk ayo lanjut roket yuk Busitan oke dari Putri Tiga Putri Panulangi Traulayan bos oke ayo Bapak Haryoto Bapak Haryoto ayo Bapak Haryoto yang dari Seladio wow wonten pamundhutan Tiga Putri dari Selagi Perahu Layar bos kalian Bapak Naryoto yang dari Selagi Perahu Layar kalau riyen nate turine nate nanggap pulau bos nggih kula ya rada supe obat ditangkap bar ya lali nek ora mindo ya menawa ping 3 ya layar nggih Tiga Putri dari Selagi nggih nanti kita Perahu Layar yo Mbak Serino Lalayo
ya? Iki bos 3 putri dari Selagi. Gawer tau lah, mau Ngawer, atau minggu nyanyinya ya durung sawer. Ngomong liake karo aku entok. Penyanyi BTS sore Mas Bare. BTS. Oh, BTS. Kok jenengan kon anu Mbak Seri kon liwat jene jenengan piyambake. Mangke di BTS ya omah nggih. Rekeningku ya Mas Bare. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih, sak rombongan ya, Bu. Sak rombongan nggih. Nggih, Selagi nggih. Nggih, tak cuma 3 putri. Nggih, amin. Nggih. Yuk, iki berubah bos. dirembungi apa tadi akhirnya ewen? Engko nek nyunatno tak tanggap meneh ya awakmu. Sak rombongan tak mboten putih ya. Oh, amin. Oh, insyaallah nih to. Bu, kalau nanggap yang 11, jari ini bosnya gratisan-gratisan dulu. Temenan malah guyu. Ya ampun, jenenge wong nanggap wong seneng-seneng kan bos ibu ora nyunat mah ora mantu ya. Apa acara ulang tahun pernikahan. Bunga lah, Munar. Wong tanggaku ulang tahun manuk ditakokno barongan ado-ado. Oh, orang manis sunat temennya gede nih, orang manis sunat. Bok ya, dia kayak Adi Arjuna. Sing di kuwi ruwani sunat ya? Iki lho bos. Ya, oh Gusti tak takon anis ya. Gimana kita kan sing kenal. Sampai di Bapak Naryoto di sampai saya di. Di Adi Asmane situ di. Halo. Halo. Asmane situ. Halo. Ditakoni kok malah nyerutuk itu apa tadi? Abian, Ma. Apian. Sampai sekolah tak dereng. Sudah. Iki bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia bos. Kalau ngomongin Jawa linga-lingo. Kamu kelas berapa di? Kelas 2, Ma. Kelas 2. Udah berani sunat gak? Berani. Berani mana bentuk? Minta ditanggapin barongan ya. Oke. Wes iki engko mulai wis pokoke panjang karo dosen langsung mudah lali tanggale engko. Oh, ya. Ye. Oh, dosen iki ayah jenengan, ayah siapa? Ayah kamu. Iya, ini ayahnya kamu. Ayah Fian. Iya, ini ayah Fian sih. Bapak. Ayah Bapak Pian ya. Ayahnya Pian ini. Iya. Ayo ayah kok tas ya. Ayah Pian itu mamanya Pian. Oh. Itu mak ibu, ya ibu. Lah, nyainya sing direnya. Nyainya ya yang pakai kacamata ini mungkinnya. Ini nyainya. Sama bapak ini akongnya ini. Oke. Kita sama ayah. Bener sake kula lan sakaya hubungan, boten usah repot-repot. Lewat WA mawon, mangke pihak saking kula mangke rawuhen daleme jenengan ngoten. Nggih. Dados jenengan niku boten usah ribet goleki daleme kula. Tapi kula sing madosi daleme panjenengan. Sekalian survei lokasi bikin pentas kersane boten bingung Lara kesasar ngono ya, Bos. Kados Pak Kasiter iki orang Mas Pian. Mas sing kali damel iki lho. Oh, Mas Tri Rajo. Nggih, niku lewat WA kula sing ditiliki. Lah pas pentas niki kula nggih boten bingung langsung dijuk ngoten. Nah, nggih langsung sekeco digawe gampang ora usah ribet-ribet ya rek. Nggih, Bos. Nek sampeyan sing dugi tenggene kula mesti bingung golek wonten kula mboten jero. Kados wingi Mas Priyono niku mumpung sanjange mumpung lapangan bola balik pindu malah. Nggih. Nggih niki pripun, Bos? Nggih, di lebonose gantian permainane tapi ngono iki wektune ya wis ada nasar. Nggih. Dilermake sawetara. Yo, Lea, dua iki sing olodrone diumpake yo. Yo, Dipermanani yo. Sing kata yo.
sing ana drone dilebokake yo.